Iya, sampai tumbasnya Banyuwangi jelas kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali malih kalih channel Eko Rujak. Dino iki wayahe makan siang pemirsa. Asline iki sarapan cuman masake bare kawanan. Iki enek menune yo. Jagung. Namanya jagung lho. Iki nek ngaran iki apa disede. Iki jagung walo. Tak dang ndek mau pas bareng segone mau. Jadi praktis penak cepet sego mateng. Iki melu mateng. Buka kabeh. Iya. Matengnya iki mateng tenan, gak mateng-matengan. Kayak sing ndokne ya. Biasanya kan enek. Anggo iki wae. Iya. Iya, ha. Kalau iki melok mangan. Iya ora apa. Ning dhuwur nggone iki lalu yo melok-melok iso teko kene akhiran. Terus selanjutnya ana bakwan jagung yang aku goreng iki sakmene lah. Rupane kaya wonge ireng-ireng. Lho, Suwi yang tak. bakwan jagung. Mbok enak mbok ora mau sampean jajal enak ora ya? Enak. Iya. Di- Mesti saja. Sayur bayam kelomboke aja dijipuk lho ya. Oh, kalau Sayur bayam pemirsa, bayam sing akeh enak kurang serat mari sampean. Iki tak makan sayur bayam baru Mas Rudi mbek bendang cepat. wis mari. Iya bendang cepat mari. Mari tenang, ra mari-marinan kok. Iya. Iki selanjutnya ana apa iki nek ngarani? Iwak, Kalau iwak asin. anggo mau Dik. Apa ya? Balur. Padha itu. Tapi sing dawa-dawa ngono karo pemirsa. Wah, aku nek ngarani cucuke dawa-dawa ngono kae. Heeh. Tak campuri, maaf. Aku pengen jelasno sik karo pemirsa. Ki tak campuri terong. Tak seng-seng lombok brambang, bawang, Suwi. suwi campur rom. Mari kan dadak Bu, isa-isae kan iso pemirsa. Dadi ini yo enggak ngedone kuwi. Barang mbok pelu sakmene ya. Iya aki. Ben. Sampai ngerti lho ya. Oke. Ayo sing apa? Bayam lu enak. Ayo, bayi sing apa? Monggo pemirsa maem. Bone disipine. Nek sibuk ngene nggo tangannya ndak ya dipan dhewe ya. Tapi Dik kan masak bayam marane wapong kok bayam kok. Heeh. Masak bayam marane wabangi bayam sing ta lho. Apa? Bayam sing pinggire warna ungu terus gagange yo ungu. Nek iki kan seger ijo. Iki iya seger jane apa ngono kan kuwi mulo apa dadi gigu. Iya. Lanjut kok sendok sik. Iya. Malah iki nek tadi cedakno ra ngono. Ra nginter. Wah, peteng ya. Sakral. Gak ketok ya. Apa alami ya? Tak nang kamera ngarep. Nah, iki. Apa ini? Yo tak syuting napa ngarep men kita. Estetik apa nek arane? Estetik. Estetik. Teng mari yo yang yo. Pernah. Wah. Monggo. Cuma sih kok. Gimana? Enak tenan ora? Enak. Tapi kena sambung ya. Ya semoga lah sambil sih. Masa terus belok sambil. Kita rom di mau ya terus. Kau Nek pedes sithik-sithik. Wong lomboke ora tak anu kok. Ora tak iris cilik-cilik. Tak utang-utang.
Bin ketaran. Wah, tuh iso gak nambah sih. Sekarang terus. Ambil kuat terus berarti. Nah, ini aku seneng. Ini mas ini terasa ya. Wajib banget. Gimana wajib banget. Di sini wae ke anak sih. Ini cici ada tumbas-tumbas ngono yuk. Rasanya gak cocok ya bikin warung-warung. Enaknya masak dewe bisa. Mas. Bosan deh. Gue neng warung nih gak cocok kayak mbak Iwan. Yang pertama kok enak ya. Mending kukunya. Bagi makan jagung gitu. Nah, Terus ya. enak ini apa? Enak kan? Siapa sih mas? Iya. Ada gitu. Sampai nih ya. Ini sesuatu. Just teman. Cocok terongnya. Terong tak campur neng balur. Kecocokan sambelnya Sambel deh. Mangga oleh. Ibu nih saya nanti orang kayu. Aduh. Apa ini kamu? Bisa enak deh mau. Sini dulu. Gampang kok sudah. Masih lari ya dek. Jadi saya di. Anak berkorban. Iya jadinya. Pengiyan paling. Karena gripan ya. Sudah pernah penyu ya. Seminggu. Seminggu naik kuah ya. Keren. Minta Yusuf. Kan diingin maam ora tau nek kok. Oh, Sampeyan. dan ibu wah kok. Mau aku gede. Iku lu sak piring loro. Ini. Ini. Pas. Sampai. Jangan banyak apa gitu. Video apa ya? Yo. Enggak nih lu potong. Ke bene nek ning petengan malah kok TikTok aja. Kok kan stok gas ya? Nah, enak. Jadi gini. Diubah posisinya dengan gue. Alah enak nih, ya Allah.
sih dia. Emang bener, emang masalah bener emang nggak tahu rasanya. Aku nggak banyak dulu. Orang hamil kok yang nggak sekarang? Nggak iya. Kenapa emang? Kenapa orang hamil gak boleh ambil ST? Taruh, tapi kita aja kayak itu. Bisa tak? Enak kan banyu isuan di kamar mandi. Iya. Orang hamil nggak boleh minum es teh, mungkin kan kandungannya itu sama kayak kafein ya, kopi. Jadi gak boleh. Boleh. Kan anak saya takon-takon Mbak Rika udah isi belum? Mbak Rika? Biasa. Berapa bulan? Lagi 4, 5. Lagi 5 ini. Awal 5 awal. Kok lagi kesal-kesal? Dia ini harap nge-vlog biasa, cuman wah ternyata hewan wong nyidam nih koyo ngono sampai gak sempat nge-vlog. Lemas dia? Lemes banget. Mangane gak doyan, mangane beli-beli. Aku mbien ki gak doyan gak ngan sego belas. Ngan sego iso-isone balik. Jadi dia apa? Buah deh? Jadi yang buah kayak no rambutan semangka terus timbas pir apel. Setiap Mas Rudi mantuk kerja mesti itu apa ya? Itu apa? Jadi timbas buah nak jeruk terus nak apa nih? Aku gak masuk tapi maknya pisang. Pisang untungnya banyu gelem. Kadang enek banyu, mobil banyu ngono iki pilih-pilih yo aneh. Terus sampean wakil banyak teh. Wah, paling iki 2 botol sedina iki sak mene-mene luweh. Kadang enek yang iki jaluke minum iku apa aja? Di botolan ini ki kemasan. Nek sing neng galon-galon ngono ki malah mau. Enek sing kaya ngono ya. Sampean campur belum? Aku penting banyu. Soalnya mbuh ngopo ya? Hewan iki dehidrasi terus. Pengen ngombe aja. Terus ketara jerawatan piring pemirsa full. Susahnya sampai sosin waduh ya. Pertama gak ngerti ya. 1 jam ini ya. Jalannya Pak. Jadi kan pertama kali nih gini kan anu toh. Gak ngerti tempat-tempat bidan itu nih di bidan khusus kehamilan. Pas tes pack pertama itu rasanya ya maksudnya tes pack pertama negatif, tes pack ketiga positif langsung golek bidan. Golek nih di Google Map. Google Map enak-enak cerama jarake dia omahe dhewe omahku nang omahmu ya. Omahku nang omahe Mas Rudi. Hak jam iki. Hak jam. Kuwi dadi jebule setiap ono apotek iki dadi ono ya. Ternyata setiap apotek itu ya nek USG nek bidan aku malah lagi lah. Lah kan gue ning Map kan
tulisannya bidan terdekat yang Fatu Via Mahayu murah Fatu Via kayak Godopi. Bung, isek mlebu nek kok. Godopi. Godopi. Isek rono. Perumahan kok ya? Iya, ya perumahan kayak. Ngono terus kurang tekan gone wis wonten rasane subuh. Dokter kan Jawa. Dokternya wong Jawa wong Solo nek gak salah ya. Bapaknya tapi. Bu aku ning kene nek anggere ngetarani ana wong Jawa ki ketok. Kawace. Tapi saya sing periksa terus yo wong Jawa kok. Sing iya bidan sing berdua. Dokter tau. Kira bidan. Beda iki dokter. Iya, wong terus Jawa. kandungan ya tak? Terus pindah kedua itu untuk wong Jawa itu. Sing ngandani tanggane dhewe. Lah takoke Duwe tangga ambek duwe tangga kok ya ora takut nang tanggane malah. Golek ning Google Map itu tekan gunung Wato saja men. Didono cedhak ning kene iki enek. kok adonan Mbak, nek kerja. Kan wong Malang ya. Iya, sing ngedono wong Malang. Jadi tidak untuk dirhubungan. Wih, terus ning bidan kono mek omongan yo dijak omongan Jawa. Aku yo kaget. Mau Mulai bosok-bosok. di mana? Nanti kalau pulang itu ya kandungannya jangan terlalu tua buat jangan apa. Waktunya karena naik pesawat kan enek itu nih. Minimal 7 bulan maksimal. Maksimal loh. Piro 7 bulan atau 8 bulan? 7. 7. Pas gosok karek mantuk ya kakaknya. Ya pas Selatan. pokoknya jakotnya mati 7 bulan. 7 bulan pas pertengahan lu gak apa-apa ya. Ngantuk ya. Lu ngurusinnya dia tuh menemuin pesawat. Kan ibu hamil gitu. Enak gue ini kalau itu strategi di surat kunjungan dokter ya. Kayak ada notok. Enggaknya saya juga sana ya. Enggak gitu. Nggak sih nggak surat kok enggak. Alah. Jadi dokter yang ngaji ngomong pas dulu deh. 14 menit. Masa? Terus gue kali mantuk. Ngomong di ini acaranya kemarin ngomong. Gue acaranya lancar ya. Dan pun cukup sekian makan-makan kami berdua di hari ini. Terima kasih sampai meninggalkan channel Eko Rusak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.